mimilan pintuna ayo bareng Dimas nang tapi wajib Sidho asik nuwun kawula nuwun sadèrèngipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Konjok semulatur kagem para sepuh disebut dalah kesepuhan para pepunden ingkang tansah kinabekten. Bapak Ibu tamu undangan khususipun ingkang kawula hormati bebundeling desa wontening Desa Tayem Timur, leres nggih Pak nggih. Tayem Timur, Kecamatan Karangpucung. Nuniji Bapak Lurah Dalasa berangkatipun ingkang pantes nampi pakurmatan Bapak Ratono dalah Ibu Warsiah
ingkang kawula mulyaken ugi kadang besan dipun Bapak M Ansor dalah Ibu Narsinah ingkang pidalem saking Laladan Karanganyar RT 9 RT 3 Gandrung Mangu ingkang kawula tresnani bersang pinanganten sarimbit nun injih kusemana ngayu Monika dalah Den Mas Bagus Afif ingkang bagya lan mulya kadang mitra setresna budaya ingkang pantes sinudarsana sepindah monggo tansah ngagengaken raos syukur kita wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih nun niki sayektos Gusti Allah Subhanahu wa taala bi kaulina alhamdulillah rabbil alamin lan boten supe selawat salam muga tansah konjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu ingkang kawula hormati ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh sugeng pepanggihan sareng kawula sarencang saking seni musik campur sari New Arista musik ingkang pidalem saking Laladan Banjarnegara tepatipun saking Dusun Gandul RT 3 RW sekawan desanipun Glempang Kecamatan Mandiraja Kabupaten Banjarnegara ingkang pun pangarsani wonten Mas Bagus Mekuh saha sinengguyung tawi makarya sareng Ria audio ingkang pidalem saking Karang Bojongkogi kepareng marsawan derek ngregengaken utawi ndherekaken adicara pargan agung Nonenje Walimatul urus panjenenganipun Nona Monika ingkang sampun kadhaup dening Nak Mas Bagus Afif ing mangke tinanggen aturipun ing pangajab muga saged dados suka renaning penggalih sadèrèngipun ngaturaken matur agung ing panuwun awit saking timbalanipun ing mangke mugi-mugi saged tinampi sagedipun remeni sedaya ingkang ing mangke kawula aturaken mila saking menika kangge murwakani adicaralipun monggo sareng-sareng kanthi nyuwun wonten ngarsanipun Gusti kang kawusa sareng-sareng anglesan bismillahirrahmanirrahim ing pangajab purwa madewasana saged lumampah kanthi lancar tanpa manggih alang setunggal punapa amin amin ya rabbal alamin ngaturaken sugeng siang sugeng hamriksani New Arista musik Banjarnegara kula timbali setunggal boko setunggal ngiras-ngirus nderek nepangaken kula pendet saking sisih kiri cilik mendik dasare sih perawan ayo nduk taturi jumeneng nduk iya ciri-cirine si perawan Pak nyekel mik kaya kiye Pak beda karo nyong ya cek niku angger perawan iki ciri-ciri nyekel mik kaya niki cinting-cinting kaya niki mau langsung cemeg mriki sami lah nggih nggih nderek pitepangan asma sinten Dok Cindy pidalem umamu ngendi Glempang Mandiraja statusnya gadis masa sih
Nyong juga masih jaka. Masa sih? Orang andel. Jajal butikna. Andel ora. Emang perlu bukti? Perlu banget. Oh iya. Cindy pidalem saking laladan Klempang Mandiraja. Ingkang nomor kalih kita mbuh dedeg piadeke pada rasukane pengageme kembar Pindo Jambe Sinigar. Ayo tak aturi jemen olah pamereh jaduk ditenteng. Kula seneng tekayan iki diandane tamboten. Petro. Nun Sehat. alhamdulillah. Pitepangan do ya duwe jeneng. Nami kula Denit. Dek Denit. oh Denit gede tur Genit. genit. Iya. Gede tur genit. Bagena gede. Lah salusulmu umahmu Mandiraja. Mandiraja. Banjar negara juga. Enggih. Statusnya Gadis. Perawan. Gadis. Lah modus lah. Perek-perek. pengawak apa ya? Angger ngomong karo kelasnya ngomong kayak gini. Ora krungu ben parah dan budeg. Ngendi niki? Mandi Raja ya. Denit niki Pak Bu mangga geser. Geser. Nah. Iya indukane niki indukan. Ayo indukane ya teka turin jangleng. Oke. Oke. Baute sing nggir ndi ki ya ki ora ki kene nggon baute nang inggir ndi ki ya. Isor baute nang dhuwur. Nang dhuwur tapi. Lah jere sing bermasalah kene. Oh. Ora tengah ora. Ujarku mbok tiba tengah nggo ning baut. Ki si perawan. Ora moni. Tesi sekolah. Oh, sekolah apa? SMP. SMP. Lha kuwi sekolah apa gue? Sampun Manak Pindo. Oh. SMP Sampun Manak Pindo. Oh, alias indukan. SMP. Padha karo indukan. Iya. Lah ya duwe jeneng Rika. Nggih. Sapa jenenge? Kula Siti Opak Tabib. Oh, jebulane kiye sing jenenge Siti ya. Nggih niki. Nang menangi nang YouTube ya pancen sing tercireni cunonge jebulane nyata. Nggih, cunonga kali irunge. Iya
Oh iya kajong sesuai karo sinang YouTube. Oh jebulane kuwi Siti. Ya kesuwun lah ya. Ya sekang Banjar Rika. Nggih. Oh, iya, kula iya. Sekang Banjar. Ya jes ngene wis pada geser maning ki gari loro. Ki sing bedani ki. Siap. Ngene. Buat cete pangku bae. Ayo. Lah. Iki apa sing bermasalah kiye. Oh kita sok pendean sing manten bermasalah. Piye masalah, Bos? Wis salah ngisor. Gembes ki anu gembes pompane der. Ki bingung umpamane digawa bengkel ya wis ndrawasi. Iya. Ki apa nurung mangan obat apa nu overdosis. Siapa sing moni? Apa iya? Kendok maning. Lu si jeneng oh, berbet bener. Yuk, pengayu Mbak, jeng. Dalem Kang Mas. Siapa jeneng Erika? Anissa. Anissa. Ya Banjar. Sanes. Ngendi? Nusa Kambangan. Oh bener anu cul-culan. Cul-culan ya bener ya. Jebulane ku. Anissa sekang Nusa Kambangan. Oh iya. Cul-culan ya. Badhe tanglet kula perawan apa mboten? Perawan apa statusnya? Ya perawan. Perawan sing nggon ngendi? Jempol sikil. Perawan. Ya Anissa Nusa Kambang. Kari siji sepot sing mandan bener der. Ayo tilak ketuma kentang. Umur. Iki ane sing terakhir deweknya Rambut. kula tak sing itok-itoke paling kalem ki ambek ya. Nah kiye. Napa? Ki kaya mandan main ini kiye. Pengen nempiling napa Matur. pripun? Mbak, kagungan asma jeneng Kagungan alhamdulillah sampun diboboraken kalih mae wingi. Abang Putih. Anggih leres. Jar gua nasi warna. Mandan coklat abu-abu jadi. Oh iya. Sinten asma jenengan? Napa? Asmane jenengan. Asma niku napa? Jeneng aran. Oh, jeneng. Nama. Oh nama. Mira Pak. Hah? Mira Pak. Mira. Mira. Mira Pak. Lah no gitu tinggal ngendi sih dirapap. Dalam Tinggal minggat. kakek utang minggat nggih Pak. Oh tadi Oh, dirapap. nggih. Mira. Mira. Pidalem Di dalam niku napa? panggonan. Panggonan niku napa? Uma. Oh mboten tak bekto ting dalam. Terus gimana? Bapak kan langsung umara digawa pada nyong ya rata gawa. Ki nyong angger Mboten. mawancarani umat sing kae iki kepengin nampung. Nampongo Pak? Tampongo. Niki. Sias napa mboten nampong?
Jadi tampung. Oh, tampong-tampongane mangke teng mriki mawon nggih bagus. Tampongane benten leres nggih bagus. Mira, saking pundi? Saking Purwonegoro Banjarnegara. Warga Banjar, semoga setunggal paket komplit Arista Musik Banjarnegara. Asik ya.